Narayana. Nuwun. Wonten mangandikan ngadhawuh Kakang Mas. Kakang Mas Kakrasana. Kakang Dawa, piye Kakrasana? Ora lali adiku wedok sing setinik-tinik. Adiku wedok sing suwe ra ketemu peh. Pirang tahun ra ketemu dek malih ayu. Kok ketok enek sing berubah nggon ngendi sing berubah? Lara ireng. Iya Kakang Kakrasana. Iki mau do kok ngendi? Bares wae yo Kang. Aku kelawan Kakang Narayana, Kakang Udawa ki mau arep nyang negara Mandura. Bener Narayana? Nggih. Kaluhuran dados aturipun ingkang rayipun Bratajaya nggih pun lara ireng. Dinten samangke badhe nyekseni adon-adon jago. Ingkang badhe dipun gelar wonten alun-alun negari Mandura. Lah nuwun sewu. Kakang Mas Kakrasana saking tindak pundi? Narayana. Aku ki ora kok jeneng, aku ki pamer karo kowe ora. Aku sak jeke ora tau metu, ora tau lunga saka ing desa Widara Kandang. Kowe ngerti to? Nggih. Lagi pisan iki aku lunga saka ing Widara Kandang njayuh marang kanugrahan. Kanugrahane para Jawata ing kayangan aku Tapa Brata. Ndak rewangi cegah dahar kelawan guling. Dina samangko kowe nyunta kakangmu leh Kutapa wis entuk pusaka cacahe ana 2 jenenge Nenggala karo Alugara. Nggih napa mboten? Lho. Kowe kok ngerti? Alah ngerti mawon. Sakliyane kuwi, sakliyane aku entuk pusaka, wis ana wewadi sing dibabarake kelawan aku yen to aku Narayana lara ireng kuwi lugune Atmaja, tegese anake Ratu Mandura Prabu Basudewa. Nggih napa mboten? Lho kok kowe eruh. Kula menika duka, kula nika apa-apa gampang eruh. Dina samangko kula panjenengan semados labuh marang negara Mandura. Jalaran negara Mandura badhe dipun rubuhaken dening pakartine Kangsadewa. Nggih napa mboten? Lah, kowe panggah roh piye to jane? Kula kulino ndelok teng YouTube, terus kula paham. Nek panjenengan pamer entuk pusaka cacahe ana 2 wujude Nenggala kelawan Alugara, kula mboten satipun pameri. Wong kula nggih entuk pusaka, leh kula tapa wujud cacah wonten kalih. Niki pusaka kula. Apa? Menika wonten kalih ingkang kula dalaken. Ingkang siji saged mateni, ingkang siji saged nguripi. Pusaka panjenengan kalih lek iso mateni tok, ning ora iso nguripi. Ning pusaka kula saged. Sepake niku komplit kula kalih panjenengan. Cakra niku kangge mejahi, ning nek kembang Wijaya Kusuma niku saged nambani wong lara, nek wong mati iso diuripke lamun to wonten sak njabane garis pepestet. Jajal napa pripun? Sampeyan kula pateni raimu lho. Wong mati kok dijajal ki ora. Mboten namung menika Kakang Mas. Kula jek duwe pusaka siji ing mapan wonten ing Rikma. Namanipun Kiai Kesawa. Nek kula singgol iso mbledos dadi buta. Pengen bukti?